rukune Islam niku mek 5. Siji syahadat, nomor 2 salat, nomor 3 poso, nomor 4 zakat, nomor 5 haji. Ngelmu rasa sejati, sejati ning rasa. Baru ditakono, ya apa rasane syahadat? Nah, kalau kali panjenengan wis dino maca syahadat, tapi tak ditakoni yo apa rasane syahadat? Ini ya apa rasane salat? Wong wis bendino salat. Niki nek mboten diji mboten iso ngrasakne. Ya apa rasane poso? Ya apa rasane zakat? Ya apa rasane haji? Dijelasno nggih. Nggih. Suwe tetek apa-apa lho ngoten. Wong kula yo melu nggo senden. Engko nek batune entek lak ketara dhewe. Tibae nurut dawuhe para sesepuh, rasane syahadat iku kaya sipate banyu. Rasane syahadat iku kaya sipate banyu. Banyu niku nguripi. Kaon banyu mateni. Nggih. Sak donya niki nek gak ono banyu, gak menungsane tok sing mati. Kabeh kutu-kutu walang atogo mesti mati, wit-witan padha mati. Dadi mulane dodo niku nek ana syahadate niku diarani dodo urip. Hur krana ana syahadate. Kaya nek wis ana syahadate upama wit-witan gak iso alung. Lho kadang-kadang wong pancene menungso. Kadang-kadang ya alung barang. Tapi nek ana syahadate dikapak-kapakno akan tumbuh subur kembali. Karena syahadat itu yang membawa kehidupan di dalam hati. Jenengan ayo tahu halum je. Angge, tahu halum. No. Tapi nek krono no syahadate iso subur kembali karena ada syahadat. Siji. Banyu niku sifate banyu niku adem. Mboten enten banyu panas niku mboten enten. Dadi dodo niku nek ana syahadate niku ana kaya sumber banyu yang dingin. Ngono. Apa banyu niku gak iso panas, saged panas. Nek ngliwati barang sing panas ibarate kaya banyu digodhog. Tapi engko nek wis mari digodhog dijarno dikapak-kapakno suwe-suwe banyu niku adem maneh. Dadi ati niku nek ana syahadat gak iso panas terus. Kliwat saka diri panas akan kembali dingin. Niku syahadat. Terus sifate banyu niku suci. Gak ono banyu najis niku gak ono. Tapi nek muta najis niku ono. Sebab banyu kliwatan barang najis. Mulane ati niku nek ana syahadate gak iso najis.
paling mutanajis sebab keliwatan banyu sing barang sing najis ilang sangka najise balik suci maneh. Mulane syahadat niku kunci yang kuat sampai Kanjeng Nabi dawuh mangkana awwalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah. Krana niku kula kali panjenengan jare Kanjeng Nabi jadidu imanakum bila ilaha illallah sekaligus ndonga muga kula kali panjenengan diparingono umur sing panjang tur barokah ilmu sing manfaat anak soleh solihah mati sawaya-waya ibu kasih kusnul itu rasanya syahadat niku koyo ngono. Bagaimana hukumnya jika ada orang sakit pergi ke dukun, Mbak dukun bilang kamu sakit diguna-guna si fulan. Sakniki sing kula takoni batese dukun karo tukang suwuk iku ora padha. Nggih. Ngoten lho. Dukun karo tukang suwuk ora padha. Kula niki biyen ten Kediri Kadratus Syekh dawuh awakmu tak wuruke ngelmune nyuwuk. Nglakoni nyuwuk iki nek nganggo ngelmu iki insyaallah dadi kekasih Allah. Tapi nek kanggo bahasa sun mata ajiku. Iku kesasar. Kula wacane tapi aja dicatet cekak maruk nyuwuk kabeh. Iki nek kabeh iso nyuwuk mari aku gak payu. Dadi nyuwuk nek kepengin dadi kekasih Allah, siji aja katik mikirno wejane. Malah nek iso sing lara iku sangonono. Cek nek dadi tukang suwuk melarat. Nah wong wedok mara nangis lan apa yo kan kula kathote. Nggih kula sangoni mulya lho. Dongane sampeyan rungokno. Sing gawa tip wis gak usah takon. Nggih, sing gak gawa tip ya gak tak tulisno. Cek gak iso nyuwuk kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi arkika. Bismillahi kelawan nyebut asmane Allah. Arkika nyuwuk kula ing sampeyan. Min kulli syai'in yu'dzika saking sesuatu sing dadekno lara nang sampeyan. Wa min kulli nafsin lan saka dene eleke saben-saben awak-awakan au aini hasidin utawa eleke pandangane wong kang drengki. Allahu utawi Gusti Allah iku yasfika sing marasaken ing sampeyan. Dari Gusti Allah. Bismillahi arkika kula niki namung nyuwuk tok. Mulane bapak niku biyen nek kondo, aku iki nyuwuk sembarang penyakit iso, tapi nek marasno gak iso. Tauhid. Dan sing gak ilok niku lak ketang-ketang ketututan aku. Paham? Wan, napa Datangnya ten dukun niku musyrik napa? Lho lan nggih delok-delok. Dukun nik tukang suwuk niku durung mesti dukun. Nek sun mata ajiku niku aja diparani. Napa malih kadhe mari ngono terus kletuk-kletuk terus gak mangan jagung kok kletuk-kletuk. Iku mari gak kok arahe ngoten.
Jika meninggal Mbak Dukun sama yang sakit termasuk golongan husnul khotimah, apakah suul? Lho langit delok sing diparani niku delok. Ngoten lho nggih. Saniki kula kandhani nggih. Kedawang niku biyen enten dukun. Namine Dwi. Kula diceritani bapak. Nggih. Lah, tibake jin niku ya iso dibojo. Bapak niku kandha kula. Jenenge Dwi niku nek diparani usek terus rokok sak pres. Nek nyeluk bapak niku man krusuk. Ora jane suarane bandel. Kriko iso ngene manowo iso. Bapak niku nyelpit rokok dele udeng usek di mana lho aku iso. Gak ngerti ya nek diselpit rokok. Baru ditakoni karo bapak, apa sebabe kon iki nek nyowo wong kok njaluke niku uli-uliye jagung. Wah, numan krusuk. Iki kanggo saksi. Atine iki digawa karo sing melok aku, berarti sing njaluk tombo rene iku besok nek matek gembel karo sing melok aku. Diceritane bapak. Rasane kuwi ya gak kenal wong ngono-ngono.